cinta o tenanan karo aku ya ora apa-apa. Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ora apa-apa rasa kuwatir bojoku-bojoku ya ini iki lamur. Iya. Sesi jaman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung ki aku malah gembrobyos. Iya. Lah yen apa kok gembrobyos? Lah nek ketoprak iki rak ya apike suarane alus. Iye. Punten dalam sewu ka Mas ketoprak kok suarane ting kluthuk ora karu-karuan. Potek-potek gapetek-gapetek. Mbak Elisa karo Salaso. Ya. Sinden sing lagi ngetren. Ya. Ana ing medsos. Ya. Matur suwi kok pundakmu tok kae uwuh barang iki men ngopo. Ini bunga. Biar berbunga-bunga kaya mantene ya ngene iki kudune. Oh iya. Ben ceria cerah mewarnai Indonesia ngono lho. Amin. Ya. Anjir bener. Sampeyan dikersake karo Pak Haji Yuswanto. Pak Yuswanto iki. Supaya dijak Mbak Elisa aja nganti keri. Oh iya, ya. Ora apa-apa mergo ya lagi apa jenenge lagi dadi kesenengane warga masyarakat kok ya nak. Iya. Iki piye kowe penemumu? Mbak Lintang Kairo iki mau biasa. Luar biasa to. Nggih hebat sangat Mbak Lintang niksih cilik timik timik ya wis iso jineman kutut manggung ya pinter wah wis jelas sesuk gedene wis sugih ya sugih cover sugih duit bareng ditelateni nduk ya apa ditelateni ditelateni ya le sinau budaya Jawa ditelateni sinau budaya Jawa bener kaya Elisawi telat le sinau budaya Jawa wis telat iya wis ke wis gegeden. Hah? Wis gegeden. Ya ora apa-apa. Tapi tidak ada kata terlambat kok sinau budaya kok. Ya bener. Sesok ya ora apa-apa, saiki ya ora apa-apa. Heeh. Matur suwun. Cek iki kula ajeng derek mangayu bagya nggih Pak Yus nggih. Selamat kagem mempelai berdua Mas ya. Irwan kalian Pak Sari. Amin. Pangapunten wau mboten sida cendol dawet. Karepe nggih ajenge tengeten kula tapi nggih mboten sida. Kok ora sida ngopo? Kula penunggu wau ne kalih Mbak Ika wis dandan timik-timik. Mas kula ajeng pentas pun matur ngaten. Lah kok ora kok terus dipentaske? Nggih Mbak tasih jam 8 terus melebu meneh. Oh. Terus ra diundang-undang sidane aku melu joget melu nyawer mau. Ora sida nyanyi malah melu nyawer. Ya dadi melu penontone. Nggih. Matur sembah. Tetep nyanyi kok Pak. Iya. Heeh. Si. Are ngaturke apa kowe? Iki pamundutan perno-perno lho Sa. Iya. Tah, napa mawon? Lagu Blitar sing nyuwun Pak Haji Yuswanto. Iya, kowe kudu iso. Iso ra? Oke, Blitar niku wonten Blitar saged-saged Blitar. Iso. Sesi deman niku wonten. Terus kowe mau iki ana kon fragmen kowe kon gandrung aku. Ayo. Gandrung Pak Seno. Heeh. Oke. Oke piye kok? Mengke kula nyuwun pangapunten riyen, Bu Agnes nyuwun pangapunten. Niki namung ten panggung nggih, mengke menawi kula boyok bajul lipun Pak Seno niku namung ngapus-apus. Maksudnya piye kuwi? Hah? Maksudnya piye? Kan nek gandrung kan berarti aku kan gandrung to, etok-etoke jatuh cinta to. Ah, ayo, padahal aku ra gelem jatuh cinta iki sakit te. Jatuh cinta iki sakit. Yo sakit no. Mergane ngopo? Yo nek loro cinta ki ra ono BPJS e. Nek loro nek loro biasa ngono nang BPJS nek loro lak loro ati ngono ra ono sing jamin ya Pak. Oh ayo bare wis sprene ora payu rabi ya ora gelem. Iya. Ora tau. Iya. Ora rabi-rabi mergane wedi karo cinta dadine ya. Iya. Supaya iso rabi kudu kudu kenal karo cinta kok ya. Kudu kenal ya Pak. Ayo kudu wani cinta. Iya. Kowe engko gandrung aku ora apa-apa wis. Nggih. Cinta o tenanan karo aku ya ora apa-apa.
Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ra apa-apa rasa kuwatir bojoku-bojoku ya ini iki lamur. Iya. Nanti ndelok streaming iki ra cetha. Iya. Mlitar sik diaturake. Iya, okay. Lagu mlitar diaturake monggo. Alon-alon kok lagu mlitar. Pak Haji Yuswanto iki asline saka Mlitar, sak kula warga iki asline saka Mlitar no. Oh iya. Mula nyuwun lagu Mlitar, dek neng awi wingi ya nyuwun lagu Mlitar. Iya, monggo diaturake. Yo, alon-alon cah. Lagu Mlitar. Yo. Monggo. Yo, Mbak. Beli. Bawa napa langsung? Eh? Langsung niki. Langsung ya kena nek kowe iso bawa ya apik. Yo. Oke, langsung mawon nggih. Nah, ra urung ya ming langsung kok ndadak tantanganmu koyo ya ya wae. Iya. Ya, mangga. Saben bengi. Piye kok ora gek? Nggih, sekedap. Mlitar kutha cilik kang kawentar. Thank you.
Matur sembahan wong. Sami-sami. Nah, wis mulai mundak kepinteran wis mulai mundak ngono kok. Iya. Mundak nggih. Lah iya, lho tembangmu mbiyen paling ora mung podang kuning ngono. Sing tak nggo paitan mung podang kuning saiki wis gelem sinau tembang Blitar. Nggih. Iya. Sae niku tembangipun Belanggo sinau sejarah ya, Pak soalene. Kok iso sinau sejarah sebabe? Kan dari tembang Blitar ngerti ceritane Beta Brontak Supriyadi ngerti, Soekarno ngerti, Majapahit ngerti. Iya, ya apik kuwi perlu dilapalke. Iya. Tembang Blitar. Heeh, mergo Pak Haji Suwanto kuwi anu asale saka Blitar. Saking Blitar nggih. Mula nyuwune mesti tembang Blitar. Mulane mesti tembang Blitar. Iya. Iki sing ana sing disuwun sah. Napa, Pak? Lagu Sesi Deman sing nyuwun saka sik tak wacane. Iya. Saka keluarga alumni Universitas Jember. Oh iya, okay. Karo Kafisip keluarga alumni Fisip Universitas Jember. Oh iya. Diaturake dhisik. Heeh. Sesi Deman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung iki aku malah gembrobyos. Iya. Lah yen apa kok gembrobyos? Lah nek ketoprak iki rak ya apike suarane alus. Nggih. Punten dalem 1000 ka Mas ketoprak kok suarane teng klothuk ora karu-karuan. Potepetel gapetek-gapetek. Iya. Lah ya ora kepenak dirasake. Iya. Okay. Ditembangke sik. Tembangke sik Sesi Deman. Iya. Ayo ngopo? Heeh. Wiwitane Sowan menyang kutha gedhe apa toprak iki engko diganti sa? Ganti napa? Diganti gandrungan sinden karo yoga ning sing suami istri tenan. Sinten derek mawon kula. Oh, ayo iki mesti apik mergane asline sing lanang ki ora seneng. Oh iya. Sing lanang wis ora seneng, sing wedok ya wis ora patek seneng ku ora apik malah. Iya. Jenengan mboten sida kula gandrung mratine. Aku gila ya. Kok nyesel lho. Hah? Engko nyesel lho. Ora. Iya. Aku wis arep mangsuli wis bingung sih. Nek sing wedok omongane kaya potet-potet-potet ngono lak ya. Iya, mangga. Bendara teruska yungyon selendang kuning kang sangke ses a ngung rom hangung rom hangung rom marang bendoro tia sulestio picer ngincangake tresno Sesi Deman.
Neno urip ana